Pahit dikei pop mie Haji Supri. Ora dipangan malah diguak ning paretan kowe. Kowe di blacklist ning Haji Supri kowe, Het. Bukane kok go balik atau kok pangan malah kok guak ning paretan. Ayo kowe. Esuk meneh ra dikei kowe. Apik pemandangane. Peteng-peteng piye ngono. Dol, wes saiki sono mak montor dol. Ket kapan? Wes suwi. Wes entuk bayaran kowe isane. Leleng kowe dol. Lambene lho Mbah Blon. Wah iya nih. Balik. Nang arep.
Ya wis teteke ning ngarep, kowe sing numpak ngarep. Ayo balik, udah.